biasane umume. Keranten salat Id niku jarang dilakoni setahun mek Pindo. nggih. Salat Id setahun mek pindo. Nggih. Pindo nopo ping 4? Tahun 2030 3 kali. Pindo. Dadi kata sing cek lali masuk imam niku jarang ngimami. Salat Id niku nggih kados salat biasane mek cuma ditambahi sunnah mantun takbiratul ihram niku takbir malih disunah nih 7 kali di rakaat pertama. Di rakaat kedua disunahkan tambah 5 kali nggih. Nggih ta mboten? Niku sunah tambahan takbir niku. Dadi umpamane sing imami masuk ke winter jenenge lali. Nggih. Mau Ustaz Selamat niku ate budal ngimami disentak karo bojone ya. Wah, goblokan langsung. Nggih. Dadi wong yang ngimami mari takbiratul ihram enggak takbir neh langsung Fatihah. Sah napa mboten? Sah. Keranten takbir niku wau hukume napa? Sunnah. Sunnah. Dadi jenengan ben ngerti nenek imame ngoten niku gak usah bingung. Subhanallah, subhanallah. Nggih, enten nang ngoten niku. Arah. Kata sampai rasa-rasa teko omah. Aduh, salatku mah gak sah rek. Napa enggak takbir ping 7 imame. Padahal niku namung sunnah. Nggih. Wonten keterangan duka mangke nek keliru ben diterangne Gus Mihran. Umpami mantun takbiratul ihram langsung maca Fatihah, maca bismillahirrahmanirrahim, makmume mara subhanallah, mara takbir Allah niku justru batal. Keranten wis napa masuk nang rukun selanjutnya kembali nang sunnah ngoten nggih. Dadi nenek imame keliru ngoten niku lali ya wis bene gak usah bingung. Subhanallah sing wedok keplok. Oh, ini nggih niku keranten